Dede Dama, pakai item-item malam ini. Asa. Pak Jamari. Oh.
mohon Mas. Tolong di zoom dulu Bowo, Pak Bowo. Kan Pak mirip Jamari. Mirip sama Pak Eko. Pak, jenengan mirip kali sing demung teng wingking mriko. Niko kembaranin jenengan niku. Lah itu kakak beradik nah. Pak Eko tenan iki mirip nom-nomane sampean lho Pak Eko. Nah, loh, sama to. Sing teng TV niku ta Mas Bowo. Loh, untuk saudara Eko berdiri dulu coba. Coba Pak Eko berdiri dulu Pak Eko. Lah teng wingking niku kembarane Mas Bowo tenan mirip tenan. Saka guyune, saka jogete, saka botak-botake padha lho. kok tekan-tekan botak-botake barang lho kowe iki. Lah padha plek lho. Jejer kayak kakak adik. Lho, nggih to Mas Bowo padha baguse pripun?